sliramu rawuh Lamat wus katon tejane yen bob brongkaton mancara aduh wiragane sinawantan ambosane kalingan godhong sak lembar nimas kaya wus koncatan rasa sengsot ning atiku monggo diajeng Fitri diajeng Fitri garwanipun ingsun wong ayu sauntara tak tinggal ke sliramu ning Taman Keputren nganti rasaku kapang wong ayu napa kemakaten to Kang tenan lahir tulusing batin ora bakal kengguh aku marang liyane wong ayu jenengan tinggal nika kula terus mriyang Mas ning rak ya ora ana pawongan liyane kang tresnani sliramu to wong ayu wonten Pak Yono bombong rasane ngatiku diajeng Fitri tak umpamane sliramu kuwi kembang wong ayu pun kakang bakal dadi kumbange wong ayu diajeng Fitri dalem
Alismu nanggal sepisan wong ayu. Pipimu dekik. Nambahi manising pasuryanmu wong ayu. Untumu miji timun, bangkekamu nawon das wong ayu. Monggo diajengi, Pak. Jumbuhke swasana wong ayu ki nyarengi anggenipun para lenggah ngrahapi dedaharan ukitan kantun boten katalumpen kagem keluarga agung saking tlatah Purwodadi grobokan bersemi menawi boten klentu pawarta kawula tampi saking tlatah Godhong ugi saking Gubuk ki tanggaku dhewe wong aku ki wong Juwangi mulane sing di omah ki nanggap campur sarine MC-ne ya bogel tenan kuwi request wis setahun yang lalu urung rencana wis aku sok ben anggap bogel kok nggih Pak nggih umpama tak gondelono nanging Gusti kang anentokake Siaga campur sari margining rahayu kenging para pradonga abyor busananira lir surya wedalira saking celonidi arsa madangi jagat tuk mungup panding
sak pucaking wukir merbabak bang sumilak ya rasa-rating surya megolan gunung tan samar pamoring suksma sinumaya winayodena sepi sinimpon telenging kalbu ayo nonton campur sari co margine rahayu co campur sari ini kondang co pasti dene ayu-ayu co nom-nom kabeh yo woy wiwitane handerek sang pekeh bugel gak Aku nyeluk kaca. bahanak brengose bugel-bugel Ya Allah imut mirip. kaya ngono kok dipadakne bugel iki lho Lah kok mirip ki lho, anu. kuwi padha parmin iki lho parmin ngono anyel aku suwe-suwe priya bagus hangulah budaya Jenengan ki yo kudune ngerti, Mas. Piye, Cai? Wong itu bar nyambut gawe mbok celuk dhisik ngono ki lho. aku iki nek ra karo kowe kayake campur sari iki Apa? mangan ora nganggo lawuh lho Jare bagianku nggur ngremu awakmu ngono. Tak terima kene. Bareng ngono mbok anu to. Apa? ganti triplek apa piye Ya gak apa-apa. Nek Genah seser kono aku gak apa-apa. aku karo kono biyen hubungan lho Hubungan ora apa? ngerti aku karo kono ngene lho Gaya mesti nganu. lah kena karo kono anak siji ngono kene ndase sowan menyang kutha gedhe Dingaren suaramu apik lho, Mas. sone sing apik Oh, iya. angger Mas Yoko isos pokoke mulane solar pirang-pirang Mas Rut langsung entek dibanterke kok bendera terus Mulakno sing ikhlas ngono ki lek ngelok Ah, ki iya. lho. Aja setengah-setengah ngono. iki son saking kacangan apa kacangane Boyolali dadi apik Kan kacangan bareng, Mas. kan ngendi mau nek iki kok ae marai Sowan, Mas, sowan. alah bendera terus yung selendang kuning kang saking wukir Biasa wae wukir dadak nganggo abab barang tekan kene iki lho. kuwi konsonan karo vokal iki nek wis tau sinau agama Yo ning ngerti kono aku kuwi yo ana mudeng, Mas. Tekan kuwi kene. tas juwete ngono kuwi idham bila guna Kok tekan itu? lho kowe urung tau sinau babakan idham bila guna nek
anu Nun Fatkah karo ketemu Apa? Kak Tanwin kuwi mutune ngono kuwi. Apa nek Bilaguna ketemu apa? Tanwin Nun Mati bertemu dengan apa? Lali aku. Oh, kowe iki arep Iki ora tau gawe-gawe sinau cah tapi ora- pondok. Oh. Padahal. Iya kowe pondok ya pondok Ranggon. Terus. Ting-tingane wi terus rasa sedeman ae. Terus. Swara kowe iki aja ngapusi MC ini. Swara kurang permono. Selereng, Mas. Pas kesek. Suara Swara kurang permono. Jajal kowe ini selereng apa ora? Jajal. Kowe ini. Ora kodam iki. Swara kowe pas kowe ini sing angel kono kuwi ini. Ora kodam iki. Ayo Mas, lak dalu. Iya, dalu ada sepi yo ngene kok lah. Nah, Mas Joker gitu. Swara kurang permono. Nah, ngono wae wis Oh, ya. pas lho dadak dawa Swara kurang permono ning wasis hang angrung marang bendara Sang Sulistya pijer ngencangake itu guyu terus ane Kowe nggawa kodam apa tadi nang iki? wah aku karo Sing los ngono lho, Mas. Kayak baranyaran wae. terus tresno sesidhek man Niki digarap napa, Pak? Tayub Purwodadi iki tayub ya Pak ya Sragenan. Sragenan gelo, Pak. Napa? tayub Oh, tayub. kowe iki ra mudeng taun ning Purwodadi Sing bayar kono kok Oh, sing iya, Ding. cerewet to kowe iki. iya ya monggo Pak Jemadi kacret nana-nana koplok buka celok aku jarang karo cah iki. Luwih becik paten ana timbang berpisahan. Sulistya Monggo Pak Jemadi beksan tayub lewat ngencangke alismu kasu kang grandang rasane ngatiku yos nanging isih mampu ngladeni salahmu urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak isine kowe apa-apa wae nadyan sesedeman mesti tak tukoke beksan tayub sinarengan kadang campur sari margining rahayu makarya sinarengan alkalin
mugi cerah foto bogel cakil seragen gambar bening harga miring. Pisahan kenya kang sulistya tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan peputra. Kurung kahormatan mamprung roboh kadya bencong.
katampen Kijing Miring nuhoni dawuh panjenenganipun Bapak Ahmad. Kaya sesepuh kene nih kudu dipinangkani nek mau depur. Saiki panjenengan Bapak Ahmad kali Pak Jumadi terus mongkon rata jonggrang. Nggih, Mas. Nggih, niki Kijing Miring rumiyin monggo ingkang badhe beksan tayub monggo. Monggo, Pak. Monggo panitia monggo kateran beksan. Sampirke ayo ngopi bareng-bareng. Ayo Mas, Kijing Miring ayo Mas. Kijing Miring, Kijing Miring. Ambil bolong sisone bajing, aswir-swir dadi selawe. Cepat bapak dadi selingkur. Pikir-pikir Monggo Mas Jumadi kowe wong nyawiji kalian kadang-kadang margining rahayu. Ayo Dik, Kijing Miring ala ayo Dik. Kijing Miring amben kayu kumeme kaplek penyanyine. Ayo sikile mlethek ayo Dik. Kijing Miring ala ayo Dik. Kijing Miring dhuwur kretek sore jurang sing dhuwur matek sing ngisor goyang. Ayo Mas, Piye cayu? Ayo Mas, Kijing Miring. Lemak tujuh lima, munggah swarga. Katok ireng, kelambi yo ireng. Sendal jejit, kacamata. Aku seneng, bogel yo seneng yo Mas. Lane duwit minggat tokono. Kijing Miring, Kijing Miring. Ambejos handinge kardus, MC-ne bagus, ambune prengus. Ayo yo Kijing Miring ayo Mas. Kijing Miring, siji loro telu. Dangdut keco, ben gayeng. Werane Yo Pak Jumadi. Dan kantor kagem keluarga besar saking Purwodadi. Yo kene, pena, nempel pena. Ayo Mas. Roro jonggrang kowe pancen
tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen bogel lanang jagat putra ratu pengking Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa yo jonggrang panyuwunmu tak turuti sembah nuwun kepareng katur kula wis rampat ngambara ing ngawang-awang hanglangut bebasan tanpa tepi narabasing meko mendung kibari-bari jagat ngolambara nglambara ngunggahi tatungkul ngumbar gagasan satemah ginawa Cahayu diajeng luluk Bogelwati kacang mas kacangmu kuwi kakang kok kacang kuwi lho mergo sampean kaya kacang mateng kobong ireng kaya ngene kopior apa kobong kobong ki kuping apa tetelan apa piye aku ngomong kobong eneng to bocah saiki pinter cangkeme iki kacang bareng dadi manajer iki lho amin ya Dek, Allah dalem iki nuhoni dawuh panjenenganipun Mas Haji Jumadi Mas Jumadi heeh sugeng sonten Mas Jumadi karo Pakdeku Gepeng Pakde Gepeng oh niku Pakde Ah, Gepeng jan. sugeng saten alah diaturke bagus. langgame ngimpi buka Nggih. celuk saka sliramu monggo Pakde Gepeng nano monggo Seripet, seripet, lembehane, mrake, simpen, sayung sing rukun ngendis luwes, wiragane anglet, tapi sedot singset kasus angatiku sono dasar ayu masih kenyo tanku jiwa
sing ngersake lagu dudu pada gepeng. Oh Mbah Haji. Pak Haji Jumadi. Mas Haji Jumadi. Biyen ki ling budal kaya aku ora ngerti to. Oh nyonya. Ki putrane sing ganteng. Alah. Kelas pinten masak niki? Kelas Bu Hajanur. Kelas berapa? Selamat sore, kelas berapa? 11. Oh kalau kelas 11 sudah sunat ya? Wis. Oh, Iki kok udah. sing mbok tekokne sunat. Kok aku nggak diajak ya? Nggak tahu. Oh dia. Oh, aku belum kenal sama dia. Dia masih kuliah di Hong Kong waktu itu. Masih di Lampung lo kok apal? Apal Aduh. biyen digawe wong sing nyanyi ya kowe ngono kok pada gepeng ki nimbali Mara Tresna. Penyanyine ya kowe kuwi kok. Mosok sih. Gak usah Mbak ngapusi. santai ini sing udah dibayar semua. Iya ya tak kira nyumbang aku. Katon bunga konyo kang pindohap sari kuciwane kabeh mau lamun ngimpi. Monggo Pak Dek ya dijogeti. Kunjuk dhumateng sedaya para Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan ngaturaken wilujeng sonten sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi sekeca sinaping laras campur sari margining rahayu. Sripat sripit lambehane merak kesimping kandes luwes wiragane hanglam lambe. Monggo Cahayu. Sedap sing sangat basa sangat tipu sono. Dasar bagus masih kenyang tangku jiwa. Aja ngono kowe, aja ngoso. Tak caketi. Aduh, mesem sepet matu. Ora sronto tak gandeng malah koyo. Yuk. Selamat sore. Masya Allah pengantinnya. Pak Haji Joko selamat datang. Kene iki oke haji lho, hati-hati, aja celintisan kuwi. Aku Tenan ngeri. kok. Parang Jati. Oke. Pak Haji Joko. Wilujeng sonten piyambakan to, Pak Ni? Oh, nggih. Monggo ngrahapi soto napa bakso? Monggo bakso. Heeh. Ki engko Mas Eko ki mbok menawa ngersake lagu bisa bahasa Jawa apa ora mantene? Bisa ya Bisa? Mas ya. Semoga nanti doain juga penyanyinya nyusul ya Mas insya Allah tahun ini ya sayang ya. Heeh, ki dek wong wis 30 tahun ora ndek bojo. Cah iki piye? Sikro sikro
Supri Bu Siti mandhap rumiyin beksan tayub sinarengan margining rahayu campur sari keluarga besar saking Gubuk saking Godhong monggo ugal-ugalan aja ditiru godangi bocah bagus tambah ayo monggo budedar putih sekolah bisa budedar aduh sayang ngetan balingon lan ya mas iki tenanan lah kok mau guyu kaundange bocah manis aja mung pijer nangis dadi bocah sing wasis besok pinter bahasa Inggris tak kondangi tak sayangi budar anakku sing bagus dhewe tak kondangi tak sayangi besok pinter sekolahe kotok lakunine tekek srapah karing arane gaplek sendal kayu warane teklek pamulih bengi arane genggek aduh sayang ana tak katampen Praulayar spesial kagem Pak Supri Bu Siti kaya kethek iya keluarga besar Purwodadi monggo kancane gesek
kendangke buah kula es. Yo, margine rahayu tampur sari asik. Sing tak tresnani rita wengi wong impi-impi biasane ini aku ora bisa lali wong sliramu pepujan ning ati angel pancane ngangge topi ini kok. Oke. Ning apa sliramu teko ninggalku wayahan putar di mana-mana sing tak tresnani terus mung tak impi-impi aku ora bisa lali tak bisa mung sliramu pepujane ati matian sepisan katamu nanging gede rasa tak hijab di mana-mana rita wangi mansenengku ngarep-arep sok kapan balimu sliramu bayar sing tak tresno garwane sing ibot bodoh amat aku wis kebacut tresno anu Pak tabrak mawon Pak tabrak nanging ati kumbuk gawe lara caipyak iki kowe karo bojo Raiman mobil sakmono kok nabrak lho Lan jenengan ki yo petakilan tekan kono barang. Aku njaluk es. Apa yo nggawa duit jenengan ki? ora utang Ya ilah. Mas wis bayar urung? Urung. Gusti Allah, aja ngisir-ngisir ke aku to, Mas. Mas ngono kok dadak ngemis barang lho ya Allah. yo aku kan jujur Mas aku njaluk es Jaluk-jaluk modelmu kuwi. yo aku bayar ini bojo ditekake kowe terus Ana bayar sik.
Jul 100. 50 judul 100 wetan iku piye? Bayar kono lho, Mas. Ya engko. Sakno. Engko ya, Mas. Sing penting kelapa muda ijo apa kayak aneka rasa. Ya. Rasane Ya. piye? Nyos. Ada rasa perawan, ono rasa rasane apa? Ya Allah Gusti. Hei. Mana? Delokok. Ngombe esok delokok-delokok. Lah muni kok. Ayo lebokke ni. Ning apa sliramu teko ninggalanku kaya Tak gendong kemana-mana. hatiku karang-karang jagustiku lanyuwun ngapura. Enak tenan Pak susune. Tenan kok, Mas, seger. Awan-awan ngombe es susu seger. Es degan kambel ijo. Rodok asin. Nah iki kambel apa, Mas? Kampil melodoh. Ya Allah, aku ngene mlayu mrene alhamdulillah selamat. Ayo monggo bujum. Pak Mas. Bujum, Pak Jum monggo. Pak Mas Sis. Pak Mat, Pak Wo, Pak Joko. Loh. Pak, iyo. Ayo Mas Sis. Zaman perjuangan jur kelingan anak lanang biyen tak obati ning saiki ana ngendi. Ning gunung tak sadongi sego jagung yen mendung tak silih capek gunung. Ayo Pak Mas. Kayang kecok marek gini rahayu campur sari. Oh, bubur monggo.
Terima kasih lo ya es kelapanya. Mas Amsar tembus lo doa lu. Penyanyi cek enom. Iki tuh Mas Amsar tadi. Sing jaluk to. Sorry kowe sih Mas Amsar iki kelakuane. Langsung golek wangsit tok. Elok. Ayo dintekke Cahyu. Sokor. Bisa bosku Pak Mat. Monggo Pak Ade. Luwes wiragane hang lam-lambi sepet matu ora sronto tak gandeng malah gumuyu Pak Mat, kamu kok duduk noh? Pak Mat, kula tak nyuwun pirsa, Pak. Janjane kula niku salah napa luput napa kalih panjenengan, Pak. Kok panjenengan niku sing nyarne kula nggih nderek nembang kok sing diparingi arta namung Piyai Putri. Ora lawane, rungokno. Siap. Oke. Siap. Yo, terus ke Cahyu. Yo, jangan ada iklan ya. Heeh. Ya. Nano. Ae.
sakeca sinambing laras campur sari marang gining rahayu makarya sinarengan ala kalin cerah foto ugi mogel cakil seragen Mantap. Hak mboten, Mas. ora sah ayo terus ke Langsung iki. Oke, heeh. Cih matur sembah nuwun Pak Mat Matur nggih. sembah nuwun, Pak Mat. Mugi-mugi berkah. Amin. Panjang umur Berkah sehat barokah, selalu. Pak.